Rahayu. Para pemirsa Raket Prasaja TV channel yang kami hormati, selamat berjumpa kembali dalam kegiatan Yayasan Raket Prasaja, Lembaga Pengkajian, Pelestarian, dan Pengembangan Budaya Nusantara. Nah, para pemirsa, hari ini hari Sabtu Pahing. Kita bersamaan adanya kegiatan Ruwatan Sengkolo. Ruwatan Sengkolo, dan ini sekaligus Ruwatan Murwokolo pada Mbak Miranda, putrinya Ibu Bintorowati dan Bapak Setyo Aribowo. Ini Ruwatan Sengkolo dalam pengertian diakui atau tidak, disadari atau tidak, kita ini mulai lahir sampai saat ini pasti kita pernah melakukan kesalahan-kesalahan atau melakukan kekotoran-kekotoran jiwa kita maupun perilaku kita. Sehingga dalam Ruwatan Sengkolo ini tadi ada prosesi siraman kembang setaman untuk yang diruwat. Terus ada pemotongan kuku dan rambut. Dan nantinya ubur ampe, kembang setaman, terus bubur poncowarno, bubur sengkolo, kembang telon, dan ubur ampe lainnya itu besok pagi dilarung di sungai yang mengalir. Sehingga dalam konsep Ruwatan Sengkolo sebenarnya kita semua ini perlu untuk Ruwatan Sengkolo, karena diakui atau tidak, mulai kita lahir sampai saat ini pasti kita mengalami kekotoran-kekotoran jiwa maupun kekotoran-kekotoran perilaku kita. Sengkolo dari kata sang dan kala, perjalanan waktu. Sehingga dalam prosesi Ruwatan Sengkolo ini ditengarai dengan melepas burung sejumlah usia. Karena Mbak Miranda usianya 27 tahun. Ini tadi kita melepaskan burung perkutut 27 ekor. Kita melepaskan burung perkutut 27 ekor. Ya. Dan berkali-kali kita mengalami sebuah keanehan. Bagaimana juga kehendak alam itu nggak bisa dilawan. Contoh, kemarin waktu kita ritual linggih Songsong Agung Siwa Buddha di puncak Gunung Katu. Waktu itu kita dapat petunjuk itu untuk melepaskan burung itu 25 ekor. Terus kita waktu itu membeli burung perkutut itu 28 ekor. Ternyata yang 3 ekor itu lepas dengan sendirinya tanpa melewati prosesi ritual. Begitu juga dengan siang tadi. Mbak Miranda usianya 27 tahun. Dan seharusnya ya perkututnya 27 ekor. Tetapi saya membelinya tadi 29 ekor. Saya lebih dua. Tetapi ternyata kehendak alam itu nggak bisa dilawan. Tadi yang 1 ekor dilepaskan Mbak Miranda sendiri, tidak melewati prosesi ritual. Yang 1 dilepaskan ini arunan tadi. Berarti tetap apa? 27 ekor. Kehendak alam itu nggak bisa dilawan ternyata. Ya, kita nggak menyalahkan Mbak Miranda, nggak menyalahkan Aruna. Kehendak alam siapa yang bisa melawan? Ya. Sehingga perkutut yang dilepas melewati prosesi ritual ya tetap 27 ekor. Sesuai usianya Mbak Miranda. Nah, selain itu kebetulan Mbak Miranda ini berdua bersaudara, laki-laki perempuan. Kalau dalam budaya Jawa disebut kedono kedini. Nah, sehingga ruwatan saat ini selain Ruwatan Sengkolo juga Ruwatan Sukerto, karena putra putrinya Bu Bintorowati ini laki-laki dan perempuan, kedono kedini.
Sehingga ini kita meruat adiknya, nanti kakaknya lain waktu. Sehingga ini tadi ruwatan Sengkolo juga sekaligus ruwatan Sukerto. Dengan prosesi yang sudah berjalan dengan baik, sakral, ya. Hujan malah menambah kesakralan karena itu tadi gendalam nggak bisa dilawan. Dan hujan itu anugerah gitu loh. Tanpa hujan kita semua nggak bisa makan gitu, karena yang di depan kita ini semuanya bergantung dengan air hujan ini. Tanpa air hujan pisangnya belum tentu bisa berbuah dengan baik. Nggak ada air, padinya juga tidak tumbuh dengan baik. Hujan adalah anugerah kita semua. Tadi sudah berjalan prosesi siraman, potong rambut, potong kuku, ya. Pelepasan burung perkutut 27 ekor. Tibalah saatnya kita ini saat ini wilujengan. Wilujengan bersama-sama. Barangkali ada yang bertanya, mamanya kalau saya ini haruskah saya ruwatan Sengkolo ya? Itu tadi saya katakan setiap orang sebaiknya memang ruwatan Sengkolo, karena diakui atau tidak, disadari atau tidak, pasti pernah mengalami kekotoran-kekotoran jiwa, kekotoran-kekotoran perilaku. Ini anggota kita yang sudah pernah ruwatan Sengkolo ini Mas Anton Haryanto Ngawi ini sudah, Mas Anton Wibowo dan Mas Hadi Wibowo juga sudah, dan sekarang Mbak Mira. Apa yang dampak apa yang terjadi ketika sesudah ruwatan Sengkolo? Tentunya yang merasakan adalah yang bersangkutan. Misalnya merasa, kemarin Mas Hadi testimoni merasa lapang, merasa lega, ya. Terus rezeki lancar, sehingga sekarang Mas Hadi baru beli rumah baru. Ya, itu kan kehendak alam itu, lumayan kan, bisa beli rumah baru. Mas Anton Haryanto bisnisnya mulai jalan, itu kehendak alam. Karena kita semua tidak bisa mengelak hukum alam. Siapa menanam akan menuai. Ketika kita memberikan kebaikan-kebaikan pada alam semesta, kita melepaskan burung yang terkungkung, ya tentunya paling tidak burung tadi kan merasa bahagia, katanya Bu Dr. Bintorowati tadi. Wah, ini burungnya bahagia, terdengar ocehan burung tadi bersautan, merasa bahagia karena terlepas dari kurungan, terlepas dari perbudakan. Nah, dalam wilujengan ini nanti Bu Nani akan ngidung tentang tolak balak, dilanjutkan Mas Supriyadi niki ujug Jawa, ya. Terus nanti saya tutup dengan doa Jawa. Setelah itu kita makan tumpeng bareng-bareng. Nah, bagi para pemirsa yang ingin ruwatan Sengkolo ya silakan japri di nomor WA di deskripsi kita. Kalau ingin konsultasi tentang ruwatan, karena ruwatan itu ada ruwatan Sukerto, ada ruwatan Sengkolo, ada ruwatan ruwatan tempat, ya, ruwatan papan, ya. Ada 3 ruwatan, ya. Nah, silakan Bu Nani dimulai dengan tembang. Rahayu Pangkur Kidung Tolak Balak. Singgah kala singgah tan suminggah durkala nyingkir sing asirah sing suku sing atan kasat mata
sing tenggah sing ulu sing bahu kabeh padha sumingkira ing telenging jala nindi geger setan kidul samya antres jagat kulon playune demit kang tengah Bathara Guru kinayompo pangkoso iblis setan bekasaan ajur luluh si kenya wis dadi mulya winengkuwi puber tiwi Rahayu kalajengaken ujub Jawi monggo Mas Supri. Rahayu ingkang sami pinanggih widadalir ing sambikala tinebena saka bebendu sikut dendaning Jawata cinaketna agunge redana mugi tansah manggih syukur raharja bahagia mulya pikantukna wahyuning Gusti kang cumanda ing jiwa kita. Nggih. Amamuji kunjuk wonten ngarsanipun Gusti kang reksa jagat iki angreksa jiwa lan raga iki. Nyuwun agunge panget sami lepat lan luput niki. Ya kang becik tinulata kang ala singkirana ngunduh waing pakarti kang bisa diwiragati. Bebuden kang utama andadekne sentosaning jiwa lan raga iki. Welas asih paduka tinebena saka bebendu siku dendaning Jawata. Cinaketna agunge redana wujudipun kesarasan, kecukupan, ketentreman, kebegjan lan kewilujengan. Mugi tansah manggih syukur raharja bahagia mulya pikantukna wahyuning Gusti kang cumanda ing jiwa kita. Waradin sagung dumadi. Katur dumateng para pepundhen, para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh ingkang pantes kula bekteni dhateng dumateng para sarjana, para pinter lan dumateng boten kesupen dumateng katur nyuwun pangestunipun dumateng ngarsanipun Bapak Sutrima selaku pimpinan raket prasaja ing dalu punika inggih wilujengan ingkang diwulujengi kang keparingan asma Mbak Miranda putrinipun Ibu Bintarawati ingkang diwulujengi tansah nandhang sukerta mugi tansah icala sukertanipun sageta ngayahi pakaryanipun agesang angestuti sabda sasmita peparingipun Gusti. Pilih
ingkang diwulujengi mugi tansah ingkang kaestrenan sekul suci ulam sari katur kunjuk dumateng Sang Hyang Widiwasa. Mugi tansah toya petak kawujudanipun toya prawitasari wujud banyuning angga toya badan lan batin jiwa lan raga siji-sijine angalurus lan nyawiji dadi siji. Mugi kula kawuri malih pala gumantung mugi tansah katur kunjuk dumateng Sang Hyang Dewa kang mengku gati. Mugi kula kawuri malih tumpeng kang panggang tumpeng kang ingkung kang mugi tansah samya gesangipun samya ingkang jinangkung. Mugi tansah kula kawuri malih pala pendem katur kunjuk dumateng Kaki Nini Ibu Pertiwi. Mugi tansah saged ngestreni ingkang Mbak Miranda ingkang diwulujengi. Tumpeng emas utawis tumpeng robyong tumpeng emas payung jagat mugi tansah katur kunjuk dumateng para leluhur ingkang kula katuraken Eyang Kawah, Eyang Purba, Eyang Jawa lan Kaki Ismaya, Eyang Semar Kilurah Badranaya ingkang mengkoni wonten tanah Jawi. Datan kula katuraken dumateng para Kaki Danyang Nyai Danyang kurunipun wonten Kaki Jagareksa Nini Jagareksa ingkang mbau reksa wonten sak lumahing bumi lan sak kuruping langit ingkang rumeksa wonten jagat sekawan gangsal panceripun. Mugi tansah ngestreni anggen kita samya wilujeng mugi tansah kunjuk ujub pangajab kita sedaya mugi tansah ketrami wonten ngasanipun Gusti Yang Maha Suci. Cekap sematen anggen kula katur pambagilan katuraken ujub pangajab pilih wonten tuna dungkap kula anggen kula matur lan kekirangan pasugatan punika mugi tansah kula nyuwun agunge panget sami sak kata-katae. Om wilahing kena amestuti luputa sarik kalawan sandi luputa dendaning tuang tawang ya jagat dewa Bathara yang jagat pramudita buwana langgeng Robong kuning sekar kencana Sri Lulut jalma katut Sri Sedana tumuruna Sun amemuja sun amemuji wujud sari-sarining bumi Sun amemuja amemuji wujud sari-sarining pati Sun amemuja amemuji wujud sari-sari mustikaning jagat Daya cahya kang sampurna sira tangya cahya sejati sira ngadeka ngadeg jejer satengahing jagat raga lan sukma kang tinulu paringana welas lan asih raga lan sukma sira rasane atmaning yang atmaning sun wataking yang wataking sun sir ing yang sir ingsun wujud ing yang wujud ingsun Gusti sineksenana raga lan sukma jiwa lan jangkaning sun Suradira jaya diningrat lebura dening pangastuti rahayu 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 sagung dumadi Rahayu rahayu sagung dumadi. Monggo kita sareng ndonga jawi. Om wilahing sekar bawana langgeng. Om wilahing sekar bawana langgeng. Om wilahing mastuti sekar bawana langgeng. Yo Maraja Jaramaya. Ya Maraja Jaramaya. Yo marani Niramaya. Rahayu. Yo Silapa Palasya. Rahayu.
Yo midoro rodomio. Rahayu. Yo midoso sodomio. Rahayu. Yo dayudo dayudoyo. Rahayu. Yo siyo coco yo siyo. Rahayu. Yo siho momo siyo. Rahayu. Duh Gusti ingkang kawitan lan ingkang pungkasan. Rahayu. Duh Gusti ingkang wenang paring pitedah. Duh Gusti ingkang merbaoni lan dados sekaring jagat. Rahayu. Duh Gusti ingkang tansah gesang tan kena ing sirna. Rahayu. Duh Gusti Raja Rajaning Bawana. Rahayu. Menawi wonten pagebluk mugi panjenengan dadosaken luruh. Rahayu. Wekdal luwih mugi panjenengan paringi wareg. Rahayu. Menawi kirang mugi panjenengan cekapi. Rahayu. Menawi wonten kasangsahan panjenengan isali panalangsanipun. Rahayu. Menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken lulut. Rahayu. Menawi wonten candala panjenengan icali laranipun. Rahayu. Menawi wonten ama mugi panjenengan icali lelaranipun. Rahayu. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah. Rahayu. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula nyuwun panuntun sabda. Rahayu. Pitedhahing tindak tanduk lan pangucap kawula. Rahayu. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Rahayu. Anggen kala ruwatanipun sederek Miranda putrinipun Ibu Bintarawati lan Bapak Setyo Aribowo. Rahayu. Mugi ingkang dipun ruwat ical lelaranipun. Rahayu. Ical sengkalanipun. Rahayu. Ical sukertonipun. Rahayu. Luar ing panandhangipun. Rahayu. Kalih sing sambikalonipun. Rahayu. Kantun kanugrahanipun Gusti. Tansah gesang ingkang guyub rukun ayem tentrem kemah ripah loh jinawi. Tata titi tentrem kerta raharja. Rahayu. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing Triloka Bawana. Rahayu. Ong wilahing sekarbana langgeng. Ya. Ampun, monggo. Anu nun sewu napa Bu kan napa tumpeng terus diparing ke putra. Nggih. Mugi bar diruwat ngeten kan Mbak Miranda nggih rezekine lancar. Enggang enggal pikantuk jodoh sing sae, sing sak mestine. Gusti nyembadani. Nggih. Niku nggih lawu-lawu. Niku napa kersane dados kepala kados ibuke nggih niku diketokne ndase ingkung. Nggih. Sampun kula mangke nduk piyambak. Ibu langsung nduk piyambak. Nggih, bal piyambak niku cekna dadi